iki gawe-gawe. Jenengan ora gawe-gawe nek ngonekke aku. Ora nyata kok. Aku ya nyata. Aku rak mung sok ngonekke Tatin ki sinden ning raine rai galak. Raine kejem, sadis. Ayo ora percaya? Sadis mboten, Sederek? Modar ora kowe. Neng ayu ora. Nek le ayu-ayu. Oh. Lho ayu, nek le ayu aku percaya. Nek ya kuwi nek le galak kuwi lho, wong ayu kuwi iso kok nyepetke patine wong lanang. Lah kok iso? Lah ya mergo galak kuwi. Aku ora galak ya. Ah, apa? Galak iki galak ngandani. Ngandani apa bojomu saya kuru. Ya mergane tak kandani Pak, nek ngene iki salah, nek mendem iki salah, nek main salah, nek ngene salah, nek dolan karo dalange ya salah, ngono kuwi lho. Ah kuwi neng kene iki sesuatu yang tidak nyata itu tok omongke aku ora seneng. Kok tidak nyata? Dolan karo aku kok salah. Lah aku maca SMS-e lho. Piye muni piye? Lus ayo roke ngono kuwi. Lah kowe ora ngerti istilahe penabuh kok. Penabuh istilah kanca-kanca sing lanang ki nek roke ki tegese ayo lus sinau prihatin. Oh ta? Wah.